Bapak Nuwun dumateng Bapak Kiai Saifuddin Al-Asef saking Sapuran. Mugi manfaat barokah ilmu ingkang dipunaturaken. Matur suwun sanget dumateng sedaya warga masyarakat sedaya jemaah kaum muslimin muslimat kumullah ingkang sampun rawuh sareng-sareng pengawasan akbar dalam rangka peringatan tahun baru Hijriah 1442 Hijriah. Mugi-mugi saestu beto manfaat barokah fitunia atal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah. Panitia ngontrakan kuming panun sugeng kutur datang dalam suasua mugi sangat pinanggi malih kalian kalau sak rencang sugeng pinanggian nonton ing pangaosan ingkang badhe ngajeng. Amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat ibu nggih, panjang yuswa ingkang barokah. Amin. Diundur-undur, apa